gendinganipun dandang gula Mbah Surat. Allahu Akbar minangka pepeling atan ning masjid swara ngumandang iku minangka bukane ngibadah kang satuhu umat Islam salate wajib luweh becik jamaah sunah ejo kantun Ramadan nindakno poso kinantenan sabar sareh sarta eling Allah taring hidayah. Leren dhisik Kang Gareng. Ya, Truk. Leren dhisik kok leren. Yaene wis goro-goro. Ha iya. Jenenge kabudayan wayang kulit iki fleksibel, budaya sing lentur. Ngono ya, Truk. Ora kok kudu jam 11 limbukan. Apa meneh iki wis alame ya lagi pandemi. Ngono? Dadi ora entuk rampung isuk-isuk. Waktune dibatesi. Mula lagon-lagonan, sinden sesendonan iki mung sak season ya kuwi season goro-goro. Ngono ya, Truk. Wah, luar biasa ya Mas, luar biasa. Alhamdulillah kapisan ngucapke syukur kunjuk ngersaning Gusti Allah Subhanahu wa taala. Tuhan yang Maha Esa, yang widiwasa. Sebabe awake dhewe isih pinaringan kesehatan lahir terusing batin. Kesehatan kuwi bondo sing paling larang. Bondo sing paling larang. Awake dhewe ngucap syukur sebabe di tengah-tengah virus wabah sing nimbrung ana bangsane dhewe, di tengah-tengah pandemi sing nglimputi negarane dhewe, nyatane awake dhewe isih pinaringan sehat kebagas warasan. Amin, Truk. Pancen sing dijaluk ya kuwi Kang Gareng. Sholawat sarta salam kurmat kunjuk marang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumuruning para sahabat sak garwa putra wayah, khususe Bagindo Hasan lan Husain. Acarane apa, Mas? Piye? Acarane iki jadi ya mung kangen-kangenan wae. Kangen-kangenan. Ben ora kelangan ngeng, tombo kangen. Apa meneh iki ya digelar dengan protokoler kesehatan. Uga ditayangake lumantar live streaming. Dadi wong sak donya iso ndelok gambare raine awake dhewe. Betul. Ya kuwi live streaming lumantar YouTube Astabrata Media. Oh ngono. Astabrata Media ya kuwi lan Niken Salindri Family ya, Duk ya. Wah, luar biasa. Gawe apa ki mantau kegiatane awake dhewe sak kanca Astabrata Media. Kuwi gampang. Gampang carane piye? Carane ya wis buka YouTube ya toh, channel Astabrata Media kuwi dibuka terus ana tulisan subscribe. Dipencet kuwi gratis, subscribe kuwi gratis ora bayar. Terus dipencet tombol lonceng kok kegiatan-kegiatan awake dhewe sak kanca Astabrata Media kapanpun dan dimanapun bisa
dimonitor ning omahe dhewe-dhewe. Oh ngono to. Heeh, dadi ora kudu mara rene. Mamane wayangane ning kene cukup ngeloni HP-ne dhewe-dhewe. Wah, luar biasa, luar biasa. Kemajuan zaman, Reng. Heeh. Lah. Dasare apa meneh iki ana ing gelar kabudayan, gelar kesenian, tontonan rakyat, ana ing Pemda pemerintah daerah Kabupaten Nganjuk iki jane wis entuk tanda tangan, jane wis diizini, wis diizini, tapi tentunya penyikapane kudu nganggo tetap protokoler kesehatan, protokol kesehatan. Heeh. Terus uga ki awake dhewe sing ongel, sing angel piye? Sing angel ki nak ya mengembalikan mindset masyarakate awake dhewe, mengembalikan apa ya pola pikire masyarakate awake dhewe. Wong mergo rakyat-rakyat cilik sing ana desa ana pelosok-pelosok kono ora isih ora gagapi dikira wayangan, pengajian dan lain sebagainya ki isih urung oleh. Kuwi boleh saja. Tentunya dengan tidak melanggar protokol kesehatan. Heeh. Nek muni protokol kesehatan sing hati-hati aku tahu kleru wae. Lah iya. Ora protokol lah aja. Iya, Dadi awake dhewe iki ya membuktikan kepada pemerintah, awake dhewe iki seniman sing ora anti pemerintah, awake dhewe iki nurut karo pemerintah. Apapun yang ditulis, keputusan, kebijakan apapun itu pasti awake dhewe dadi seniman apa nek dadi nom-noman taruna, seniman taruna, seniman muda iki mesti kudu taat. Heeh. Wong ya ora melanggar. Penonton ning kene ya dibatasi nganggo masker. Terus cuci tangan nganggo hand sanitizer. Lah iya, Ki babar blas ora melanggar protokol kesehatan. Tur ya saya apike langkung becike iki ya supaya ana kepiye ya solusi tumrape seniman-seniman kang ya ngene iki gelar kabudayan, wayang, lajaran, antayub, campursari dan lain sebagainya. Ora mungkin Kang Gareng mosok kaya arep ngene iki terus virtualan terus. Iki tidak mungkin. Mula kudu awake dhewe memita sing banget lah piye carane, solusi piye entah ya penontonnya dibatasi entah apa piye kuwi awake dhewe pasrahne karo wong-wong dhuwuran sing luwih pono babagan kebijakan anggone luwih bisa mranata becike pemerintahan terus. Luar biasa. Iki uga awake dhewe nglipur para sing mantau awake dhewe, sing monitor lewat live streaming. Baik sing lewat channel Asta Brata Media, baik sing lewat channel Dik Niken Salindri Family. Awake dhewe iki wong sak donya iso mantau awake dhewe, iso. Baik sing di dalam negeri maupun sing merantau ning luar negeri, Arab Saudi, Malaysia, Singapura dan lain sebagainya. Sing ora iso disebutke siji mbaka siji ya, Tru. Wah, iki luar biasa. Nggo ngisi kekosongan jane ora apa-apa ngene iki. Ora apa-apa ning ya ora kaya ngene iki terus. Wong ya nek upama ngene iki nak nggo mancing piye? Upama ana sing ngersake kaya ngene iki pagelaran minimalis utawa virtual secara ning kene iso didelok lumantar YouTube ngene iki jane ya matuk wae. Wong ngene iki upama para-para sing sutresna budaya sing mapan merantau nang luar negeri, sing kerja ndek kono upama karenaning penggali iso ngadake acara kaya ngene iki cukup ning kene ora usah dadak piye-piye secara virtual. Iki ya minimalis. Tentune biayane, biayane dijamin wis ora usah ditakokke, ora ngentekke gaji sewulan. Ngono terus. Wis bene. Piye-piye pokoke digasak ya, Truk, digasak. Ya. Wis. Lah ya sing penting padha mlakune lah.
Kita gelar acara suronan Agustusan. Wah, luar biasa. Tidak lupa saudara-saudara dari organisasi Wayang Mania Community Mas. WMC luar biasa semangatnya. Tepuk tangan untuk Wayang Mania Community kanca-kanca. Sing patut diacungi jempol. Iki wis ambal warsa, Mas Karno dan lain sebagainya sing ora iso ndak sebutke siji mbaka siji, luar biasa jempol dua untuk Wayang Mania Community. Semoga kedepannya tambah solid, tambah kompak dalam nguri-nguri lan ngurip-ngurip kabudayan Jawa, khususnya wayang kulit. Wah, ya luar biasa. Uga Agustusan, Truk. Agustusan piye to awake dhewe anggone ngempakne dadi wong Indonesia, ya to? Awake dhewe iki dengan adanya virus corona iki wis susah, uripe ora usah digawe susah. Ora usah digawe geger. Ora perlu gegeran, ora perlu gontok-gontokan, ora perlu dojotos-jotosan. Ayo, semua elemen masyarakat kita kembali merangkul tangan, berjabat tangan, kita bersatu padu untuk membangun negara kesatuan Republik Indonesia ini. Kita harus kembali kepada Pancasila ya, Truk. Pancasila intinya adalah ketuhanan yang Maha Esa. Kalau kita intisarikan itu menjadi tiga: ketuhanan, kemanusiaan, karo kebangsaan. Kalau diringkas lagi menjadi satu: ketuhanan yang Maha Esa. Jane yen ngerti karepe iki mung siji, ya kuwi gotong royong. Ning yen ngerti karepe, tapi awake dhewe disibukkan dengan bangga membanggakan kemajuan IT sampai kita lupa atas sejarah-sejarah yang dulu diperjuangkan oleh pahlawan bangsa yang telah memerdekakan bangsa negara Indonesia. Ya moga-moga ambal warsa WMC dengan semangat kemerdekaan dan acara suronan Agustusan iki kabeh dilumpuni dadi siji, intine tombo kangen. Supaya bisa dhewe ayo ngeraketke paseduluran, nyambung tali silaturahmi, supaya awake dhewe masyarakat Indonesia ndonga bebarengan memuji marang ngarsaning Gusti. Muga-muga pandemi kang ngelimputi negeri iki muga-muga enggal dirampungake karo Gusti satemah bisa keadaan kembali semula kaya sing wis-wis ngono ya, Truk. Amin amin ya rabbal alamin. Kuwi mau bawa urung dilagokke. Ora apa-apa, ora usah dilagokke iki ning mumpung ki Agustusan. Agustusan iki yen ora muni lancaran 45 iki kurang afdol. Jadi nggugah semangat, iki nafase isin nafas kemerdekaan. Ya, monggo dipun siapaken. Kadang Pradonga Astabrata. Astabrata Media, wirak YouTube. Astabrata. Monggo lancaran 45 buka saking tenor. Monggo Mas Fafa ya. Lancaran 45 dados. Rambate ratahayu, rambate ratahayu, merdeka, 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 bumi kelahiranku, merdeka, sekali lagi, ya.
Negara kita wis merdeka atas dasar Pancasila. Dumadi kawan di tangga 17 Agustus Indonesia tahun 1945. Rambate ratahayu, rambate ratahayu, Merdeka bareng maju nunggang PKKU. Merdeka, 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 bumi kelahiranmu. Merdeka, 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 masyarakat merdeka. Alhamdulillah. Wis katur terus, wis katur. Ya kuwi lancaran 45. Iki maca ya kuwi sing mlebu ana WA-ne dhewe. Heeh. Oke, oke. Ade kok sadurunge ya salam-salam dhisik. Heeh. Iki awake dhewe untuk salam paseduluran. Kaca mripatku ndi mau. Saiki nek ora nggo Surya Kantha lha kuwi. Ora uti cetha. Malah tau ning jeding kacamatane orang tak cepot. Delok ngisor iki to kaget dhewe to. Katoke iki lho maksude iki. Ki salam-salam dhisik. Heeh, kanca-kanca Astabrata entuk salam. Saka sapa bae? Saka Sutresna Budaya iki saka Ibu Sintia Jasi sing mapan ana Hongkong. Hongkong, heeh. Sapa meneh iki salam paseduluran meneh kunjuk Ibu Francisca Anita saka Banyuwangi. Iki sing setia monitor ana ing channel dhewe. Ngono ya, Tru? Heeh. Sapa meneh? Iki uga saka Mbak Sukeni dari Bintaro, Tangerang Selatan. Mbak Pipi Pupu, wah jeneng apik mencah. Panganan we. Ya udah Bang. Ki hanya cuplikan sebagai kisah. Lho iya, iki apik lho dhewe konsepan ngene. Engko bayangan kok sing gak ini cerita. Sok nek aku Mas TU tak gawe ki. Ya. Nek pas tugas akhir aku tak anu ki. Ya. Pancen nek dipikir iki bener kok Gong ya. Kaya Ringgit Purwo iki mewadahi seni apapun. Iya no. Wayangan yo iso, toprakan yo kena, tayub yo kena. Campur sari yo. Mula saiki awake dhewe bersyukur. Dengan adanya pandemi awake dhewe aja susah aja aja bingung, kudu bisa berusaha. Ya. Aja ning nggone seniman tok paling gak iku punya usaha lain. Wis, aku wis buka usaha. Iya, Reng. Kucluk to. Rayem yo kudune kaya Mbak Niken yo. Mula alhamdulillah 5 sasi denane yo berkah aku. Amin. Liyane do sambat mergo wong seniman kene mung jagake seni ya ora mangan tenan. Iya. Dadine aku olah pikir. Betul. Alhamdulillah 5 sasi wis iso buka toko limo. Wah, modalmu akeh no. Duh, rasa. Loh, kita kalau kreatif. Kalau kita kreatif, motivasinya itu tidak perlu modal banyak-banyak. Modalnya akeh no. Ora akeh wong kene cah kreatif kok. Ora perlu modal akeh. Apa? Buka toko limo modalku siji tok. Apa? Linggis. Oh maling kowe kuwi. Enggak maling. Aku yo buka toko tok. Maling dhewe warga Nganjuk aja wedi wayangan, tetep anggah wayangan, jaga imunitas tubuh, jaga jarak. Bener. Daerah nggon aku wayangan wis normal Mas, alhamdulillah. Wayangan wis entuk. Entuk. Khususnya Bluro, Rembang, Bojonegoro. Gerubukan wis normal, alhamdulillah. Alhamdulillah. Semoga kota lain segera menyusul. Amin. Coronane wis minggat ya, Lek ya. Iya, Lek. Ayo, yang penting menjaga kesehatan. Ya. Terus penting anu lur. Lah piye wong gareng yo ning kono bangun jek ning kono gak lur. Den iki kan nembang Nggih. sekali lagi. Engko nek Sekali lagi. Sekali lagi niki duet kalian jenengan apa? Wes ora sana mbak dhewe musik. banyak permintaan request dari YouTube keromantisan kem istrinya Mas Dalang, Mas Akbar kalian Mbak Niken Salimbi. Nggih, Mbak Niken Suminten itu luar biasa. Oh iya. Banyak permintaan harus duet lagi. Ya sekali lagi ya. Heeh. Sekali lagi tapi Mas Akbar harus
Aku ngadeki wis ping 3 lho. Yo ndak oh ping telu apa? Kan harus romantis berarti. Oh iya, ya dewa tresno wis Siapa ya. yang gawe gelungan ngono terusan. Apa Kayak kemana ya ya? bundel ngono no Anu. akhire. Lah yo ndak romantis belas no aku. Iya ora apa-apa. Ora apa-apa wis ngono ae. Romantis tidak Ayo, Mas. dilihat dari Ya, kepalanya. ayo Mas Tris, dewa tresno Mas Tris. Lah jenengan berdiri. Yo, karo Mas Tris no duwete. Matur suwun kanca-kanca sing ngesani di YouTube Ya, Asta Brata Entertainment dan- Sapa. Nggih, selamat malam yang ada di rumah, semoga sehat selalu oleh ju- nyapa. dan juga Niken Salindri family. Jangan lupa di like, komen, subscribe. Subscribe. Pak Pur, saya boleh ikut nyapa? Gak itu Oh, mosok ra oleh. karep Apa karep nyapa syutingnya sing ndi? Kayak syuting. Hei, boe, aku mlebu TV YouTube. ngalah yo. Wah. Karo oleh kenapa? nyapa. Kok menlekmu desa ya. Ya suwi ra tau mlebu YouTube lho. Aku yang ngono ah. Wis ya. Mae aku mlebu YouTube mae. Mau maine melok. Makmu melok. Oh, mae melu lah yo makakno mae tak. Nggih matur suwun. Nek mosok dewa tresno kok ketemu Oh, ngono nggih. dibalik kene. Awake dhewe matur suwun Mas Petruk, Mas Gareng. Ya. Dalu punika dipun tenggani kalian kanca-kanca WMC Mania. Luar biasa, hebat. Wayang Mania Community. Luar biasa. Siapapun dalangnya yang penting wayangnya. Wayangnya dengan saya siapapun wayangnya, siapapun dalangnya, yang penting sindennya. Oh iya. Matur sembah nuwun ugi kanggo WMC ya Lur ya. Ya. Perkarane WMC sudah Menyatu. ikut berpartisipasi kesehatan kita semua bagi-bagi masker. Oke. WMC. Matur Nanti suwun. juga habis wayangan WMC juga bagi-bagi kaos, Bagi-bagi kaos. kaos lampu. Jadi kan mek siji-siji mungkin. Ayo Mas Tris, yo diangkat yo. Dewa Tresno. Yes ngene terus. Yes ngene terus.
yang romantis matur sembah nuwun Mas Akbar Ya. selalu berkreativitas. duduk Dik. Walaupun di masa pandemi ini Ya. seniman tetap berbudaya. Nggih. Mas Akbar. Satu kali lagi iki ditanjakne bareng. Oke. Wah. Monggo Mbak Sinta kalian. Ben Proto. Nggih no. Pekarne aduh aku konggone buro kono ya to. Iya, oke. Ngerti Ya. nek sindene loro bintang tamu Mbak Niken wis tak gawakno kenang-kenangan kanggo sindene Mas Akbar. Apa? Lho, suwe ora tau apa kuwi ora tau petok ya to? Ya nembe pertama kali ini mungkin kenang-kenangan buat Mbak Pesinden nyun sewu diagem nggih. Nggih. Untuk kali gelang. Pak. Gelang no aku kok. Aku nek kokne. Ayo. Wedan. Monggo. Cuman- Ini kamu ndi guys to ya? Kabeh iki loro iki. Oh. Iki Mbak Enggar iki garwane tukang endang. Iki. Ya. Lah saiki garwane sapa? Iki sing beduk. Lah, sebudi kuwi gak digarwo. Gak kuwi. Kuwi bojoku kok. Lah iya, bojo ki dirumat garwo ki sigarane nyawa kok Lah. dilihat. Iki gamelan pemusik wis monggo kersa. Monggo kersa. Ayo kesepakatan. Astabrata jangkep ya. Wah, luar biasa. Kali ini aku ketemu kalian dulur-dulur endi ngajuk. Luar biasa Gamelan komplit. pemusik monggo. Gamelan. Lali janjine. Ya. Iki Papa yang joget atau papa? Kan papaku mau. Oh wis gak toh? aturaken wilujeng dalu kagem pandemen seni wayang Ya. khususipun Oke. penggemar fannya Mas Akbar Sopo? Sahlan. Iya. Syahala kok sahlan ini. Thailand Mas Akbar dalang muda profesional. Semoga lagu ini pun Lali janjine buka Lali janji. saka tenor dung pepe. Iya. apa iki to? Ayo. Buat youtuber semuanya matur sembah nuwun. Monggo dados. Ya. Wes. Asik. Oi.
Makasih. Luar biasa. Lu masih bareng news ane tanggane. Ayo duduk, Dik. Sinta. Atur sebalun. Gong toh, gong bareng. Ora bareng. Pese sak luar biasa. Mas Bagong, Mas Gareng, Dalam nutuk nelakon ya. Nggih monggo sekecas. Dan kata lepate kawula nyuwun pangapunten Kang. Siap, kuku tahu ning Kediri bila ada waktu kita bertemu Kembali. Wuri-wuri kabudayan muga-muga budaya tetep ngrembaka. Monggo. Oke, terima kasih. Yo, nutuke lakon Kang Gareng. Ayo tak derekke.